kakak ngono ning jamono Dasarayu masih kajo tanku dewa hati aku dewe aman ngono ning jamono gawe malaku moyo gandes luar kami doham sari kuciwane kabeh mau among pipi oke putra sataruse nang desa ngulon lunga nang Bandung ora ketemu karo saku nang Jakarta lajapulane rusak rusuk keturun nafsu ora ketemu terus aku nang Jakarta lagi teko Jakarta lah raupi kowe raupi kowe sir wis ora dadi ngopo ketoke ya wis tau basir kuwi gak gelak asik nggih pambudutan setunggal pokok setunggal dipun adosi pramila saking menika mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten menawi wonten pambudutan salajengipun monggo kula aturi nyedak dumateng Pekrawit sepados unek-unek menapa ingkang ditaos panyuwunipun dipun ladosi. Monggo Mas sinambi hangrantu dipun bajetaken jejogetan sawetawis sinambi hangrantu menapa pamundutan-pamundutan saking para-para. Inggih taksih dipun sengkuyung kalian Alfiana Audio saking Geger. Hasil monggo.
Wis to. Jadi foto yang nurut,
ditinggal lunga wis ora mati Nggih, kemenika kala wau serampat serada lili dibacetke walang pripun? Sida Randa masih Endi sing enom kok guru molat-molat ning kono iki masa wong tuwek maju ayo ngisin-isin nih Mas Dandi wayah muji. Ayo ngono sing wong enom ndang sigrak. Ayo Mas Dandi, Sida Randa Mas Dandi. Nggih. Jaipongan ndi? Pambudutan setunggal boko sedya dipun adosi. Ning gur njaluk tok iki wis piye? Ora nang apa-apa.
Singo Muda Manggala. Satu lagu Negara Angin. Sampeyan nika ganongan nggih. Oh, ya.
ya oh ya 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 oh ya oh Allah salah. Pas. Ya. Oi. Ya.
Dik. Lah, ngene kan ora patek menggah-menggah ta, Ren. Nah, Bike jono. Nggih, Pak Daud. Cek, nah yang ngono lho. sik tapi to, Ren. Awak dhewe ndak bengok-bengok. Heeh. Angger awak dhewe iki arep salto ki sing tenanan. Jan iki aku arep tenanan. Kowe iki nyapa nyegat-nyegati aku. Lah kan manggur pelayan mider-mider tok. Ukur panggon. Ukur panggung. Pok masak Allah. Aku ki ya ora ngerti ya. Adewe iki ning kene iki arep joget. Didelok isor krikil. Panggone krikil ki ndi iki nek didelok dhisik to. Kok ganongan 750 to goblok e. Iki berarti kudu anu cek lokasi awak dhewe supaya ngerti ya ora? Ngerti adewe iki kudu steril. Oh iya. Tapi lek pamongko enek krikil gede, atraksi yo ngendo. Iki ngendo. Ngendo ya ora no langsung diblek ning ndasno. Ya bocor. Masa pokoke. Iki dibaleni lho. Baleni neh. Kudu dibaleni iki. Makane kuwi. Oh, minggir. Oh iya. Oke. Waya aa. Minggir. Iki. Iya. Ya wis apik Ayo. Ya. Bapak Ibu kula sedaya amirsani ganongan lempong ngene iki. Nggih. Lah rumah saku angger atraksi ki sing tenanan lho, Mas Bang. Piye to, Ren? Atraksi sing tenanan lho. Aku ki ngene lho. Adimu ki ngono ki ya iso. Aku ki bukane ora tenanan. Ning kene ki sing delok ya tanggoku kabeh. Makane kuwi aku ki ning kene ya arep omong piye ya pekewuh. Jawane isin. Ora oleh isin. Ini nyapa? Ganongan totalitas. Wah, lanange dagat mak ya. Lalang. Lanang angger megagah. Begagah. Tangane rada apa? Apa? Mlaku. Tek. Boneka gede. Kepenan. Ya paling tidak nyontoni adik-adik ini lho. Jadi contohno kaya piye? Oh jangan no. Iki lah aku. Iya kowe. Ya. Kok iso miber ya? Kok iso miber ya? Piye? Wis sayap. Aku ki duwe sayap lho. Kanca-kanca ki ngerti masamu. Tak mongno iki anake sapa? Kat Apa regarang? Rumah saku malah manen iki jenenge sembarang. Reyok. Kok iso? Jenenge nyonton iki ngono ki Mas Bang. Lah ya kok iso duwe sayap iso miber. Alah domongi aku. Aku ya biyen tapi biyen zaman nom-nomanku tahun 1977 kok suwi men. Aku biyen ya iso miber ngene. Sekali miber Ndul gendeng to. Lamun weteng kaya Magicom. Ya, dadi mumpul abot. Ya ndak apa-apa liyane kok. Ki aku. Tak jajal. Ya, Enteng. tenanan lho iki pirsani. Masyarakatmu ana lingkunganmu dhewe lho iki. Aku ngene lho. Adewe iki pengganonge kudu profesional. Dene kuwi apa-apa ya ditanggung awake dhewe. BPJS ganongan ta. Ora enek. Ayo Mas.
Mengkis-mengkis iki ya enek anu gendakmu ki mosok ya nyusul ndelok reok rene iki. Kuwi jan jabang bayi ya Allah. Bu, jan bengesane teko ireng. Rumah saku. Ya, Tante, wong nek lipenan ki aja minor-minor. Marina pesona aku kok. Lah lipen arep budal agar tak mongno ke. Domo ki lek lipenan cukup lit sithik ngono lho. ngene lho biasa. Lit. Empu. Ngono wis ta. Alah sake abuange. Apa nginang apa lipen kuwi? Lipen kuwi aja. Luar biasa, Dik. Luar biasa. Aku arep muni ngono kudune ya kowe. Iya. Tanggoku dhewe. Ya ora apa-apa, dhewe ki wong loro ki kudu bareng. Kudu bareng. Mangkat bareng ki mulih bareng. Mulai bareng karo dene adus ya bareng kok. Ora. Konmu sak-sakmene to. Ndokmu. Luar biasa, Dik. Hah, Masyarakat Bangun Sari bangun sari ya kene iki. tumpluk blek. Ning Jan. griyane Bapak Surat. Supri, Bapak Supri. Bapak Supri. Luar biasa ki adewe iki ganongan ado-ado. Ada-ada lho. Aduh, Bang Labang. Lah kok pojok krebet ngono lho. Lah, nggih. Pucuk gunung. Aduh omahku doaya. Lah kok sitok Medion. Aduh dhewe iki lho aku Mas. Luar biasa, Dik. Acarane apa? Ning kene iki adewe iki acarane ulang tahun. Adewe ning kene menghibur ya karo andum donga, Dik. Betul. Wong adewe iki lulusan pondok. Aku mondok Pak Bu. Mondok niku anu napa niku? Sik. Kowe mondok. Sik to Bos. Tak jelasne aku iki mondok karo Ambang nggih. Sik. Kowe mondok. Mondok Bapak Ibu. Mondokmu ning ndi, Nang? Mondokku ning Mayak ngono. Pirang tahun? Alah seminggu wis ndang balik aku. Lah nyapa? Dodolan es. Oh alah, tak kira mondok ngaji apa piye bangun. Dodolan es aku nang kono ya anu. Tenanan Dik adewe iki ning kene andum donga. Acarane ulang tahun. Ulang tahun Mbak. Happy birthday. Kudu kuwi lho, Ndang. Kae lho Iki lagi. tulisane. Kuwi. Yunita. Tasakuran ulang tahun kagem Mbak Yunita. Yunita Kofirusunis. Alah. Wis genah. Yunita Kohirunosia. Siah tengelmu. Lah ya kuwi lho, maca kuwi lho aku ki Ndang. Mbak Yunita Koirun Nisa. Ulang tahun sing ke Ndambo, aku dhewe iki mau Lah yo tidak karo. enak iki. Oh kalau Ndi? 18. Oh iya, so. Ditungane Dik, kagem Mbak Yunita mugi-mugi dadosa putri ingkang soleh. Amin. Mugi-mugi rezekipun lancar. Amin Mas Abang. Anggenipun sekolah mugi-mugi pinter lulus. Amin. Lan liya-liyane. Nggih. Mbak Yunita enggak mriki. Amplope cepakno. Lah langkung to, Pak. Sik. Engko sik aku ora mikir kuwi. Aduh, Ren, sik. Awak dhewe Aku ki ning kene iki seniman. Wong kok seniman iki gak mandang duit. Kuwi lho, Pak. Wong aku ki ning kene golek duit lho, Dik. Kowe dulur karo duit abete. Duit. Aku ya abet dulur to. Ngene iki lek ora ana sing nyengkuyung ngene iki bolor iki ndak enak lho. Nek abot dulur kono wis sing wong Jambon iki kon mlaku dhewe teko Jambon. Ya Bos, aku ora ning Batur iki ndak apa-apa iki. Ora apa-apa iki. Aku wis ndongane Mbak Yunita. Awakmu ndongane tuan rumahe. Sapa jenenge? Pak Sopo? Bapak Supri. Pak Supri. Ingkang pundi? Pak Supri ingkang pundi sak menika? Anu, Pak Supri ki piantune wis ora ngerti lho, Dik. Kowe ngerti to? Pak Supri ki juragan balon. Balon. Alah Dik, anake apa dikomponi ya apa ya? Aku pondokmu kuwi iso. Juragan balon kowe ngerti? Juragan balon. Alah. Kowe umpama motormu renek bensine, iki keadaan bensin larang. Hah? Kowe numpak balon. Apa iso mumbul? Iso miber apa piye? Iso ben dianu Pak Supri. Oh iya. Pak Supri enggak mriki. Dongane dhisik, Mas. Iya, sing ndi ta Pak Supri ki? Janten. Urung roh to. Masak lho iki ganongan ado-ado iki ngerti Pak Supri to. Pak Supri ki piantone ingkang pundi? Pak Supri ki kok Ndi? Pak Pri ora ngerti aku. Lah kowe iki yo ora Bapak ngerti ya. Supri. Niki arep-arep Oh, Pak ganongan. Supri. Gowo balon Sepoti ning Mas, aja sepoti Mas. Oh, nah niku. Oh, Oke, kalau. mang ngomongi aku nang mburi ya. Piye, Dik? Anu kowe tak sangoni 50-50. Ah iya, lagi metu iki. 50-50 apa ngono lho. Lha ya apa? Kok sanu kaya ning kono kae. Niki Bapak Diamplop Supri. 2000 kok. Hmm. Oh.
Oh nggih. Iki sing penting jungkir walik lho. Jungkir walik bapak. Pak Supri Iya, ngene iki. sehat walafiat rezeki kathah nggih. Amin. Panjang umur nggih. Ah ya ngono. Jungkir walik nggih. Ya, siap. Tak hitung isih sanu 2000 lho. Ora. 2000-mu kuwi. Ora tenanan. Kuwi iki genah kaya Mas Nek aku. iki tenanan. Ah ya. Lambang. Dalem. Kuwi ya padha-padha greseke. Padha. Nggih. Ya padha-padha gresek dhewe ya gresek lho Pak kok iso. Kok ayo monggo. Masa susuk? Lagi tumon iki nyawer masa susuk iki? Masa ya susuk tenan nggih. Ketane masa ya dijaluk kuwi. Iki ya keluargane Pak Supri iki. Iki koncone-koncone ya keluargane. Ah, kuwi ke. Saya tak kebangetan masa susuk iki. Masa dijal. Lah ya oh iya, wis ora apa-apa. Ya ora apa-apa, ya ya. Masa susuk kok lak ajeg. Wis Ora apa-apa lho. Dik. Wong aku kok gak mbok turai to. Ya sing rekoso sapa iki? Oh iya. Atraksi jangkir bareng atraksi juga duit. Berarti iki bagianku atraksi juga lemah. Ah, betul. Wong ora bagian duit, enake lemah ya dipangan lemah. Ya ngono lek Ren. Ya. Ya Ren. Nggih babari nggih. Nggih. Yos ora apa-apa, Kabeh iki Dik. totalitas. Totalitas. Enenge duit, Kuwi ya atraksi, ora nenge duit. ya nggur alhamdulillah. Lah ya ngono lho. Ya Awak ngono dhewe lho. lho. Awak dhewe lho. Awake dhewe iki Ya, ya Pak, saiki nggih. iki ya Nggih. mak Aja nguntal ya, Pak. mosok Pak Supri Ya apa toh? boten enten. Enten lho. Dados umpama kula joget, umpama kula salto percuma. Dados umpama Pak Supri Ya alah, awak dhewe iki kudune membuktekne. membuktekne piye? Ganongan joget, enek joget terus atraksi. Atraksi. Bareng orang neng yo. Ya kendangi ayo. Ayo. Biniat. Ya, neng dijujuli neh ora minggu sana dijujuli. Rumah sang. Ora bos ya. Asli bos ya. Ayo Neno.
Rumah saku You sit down please. Sri, ya ya. Is money Ya. milik gue. Min, this is ya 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 ya. Makanya lu jangan gitu dong. Ya ya gue udah duduk aja nih anjir. Kamu jangan ngerebutin gitu dong. Ya ya. Itu punya aku. Kamu cepet saut toh. Oh, makanya gitu. Oh. Iya. Oh. Ayo ndang kok iso. Apa ya tuh ngono ki ora totalitas ya. Lan juga iki gawe cangkem. Pak Supri, Pak Supri. Ah. Ya. Pri Supri ngongkon aku di Pulau Soro lho, Pri. Nyapa to? Ya lang iki bolakku kok iso. Kudune iki kaya aku mang lho. Nyapa? Juga nggih kayang barang ngono kuwi lho. Lah wis sangkek kowe to sing ngongkon kayang iki lho sapa? Supri. Orang ngongkon ta? Wong iki pengganong iki ya totalitas. Ya ahyune dinggo. Aku yo Matur suwun. adekmu kowe iki oleh akeh kok. Oleh wong ya dari amal perbuatane to oleh akeh. Kok iso? Ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, iki Masamu wong mak sak bangun sari iki wong lomo-lomo masamu. ya ta. Apa enak wingke? 20, 10 apa enak? 150 ngono. Saiki, saiki sik ra. Bu. Lah kowe wis oleh iso. Lambang. Dalem. Kae kuwi iki ya ana kancane. Sinten? Oh Sing iya cilik-cilike iki. ya bagi ana. Oh iya. Tak cilik-cilik bagi Awak dhewe iki kudu bagi lho. adewe iki ya ganong yo wong papat. Lah kok menenge lulak-luluk ini kok iso adewe iki pengganong kok iso lulak-luluk. Rene. Wong Kudu atraksi lho iki. Bocah iki kudu atraksi lho. adewe iki ganong wong papat. Dilatih lho iki. Iya toh. Iki nggon aku. Iki nggonanmu. Jagomu sing iki kuwi. Saiki dudu Ya, ya. ganong. Ya toh. Ganong kok kene. Ya. Cuk, lho diomongke lulak-luluk to, Le. Aja diseneni ae to iki. Marai iki sing apik. Wong iki gagah. Heeh. Ganong Ya. kene joget, salto kok kono mandek. Yo. Maksudnya mandek kuwi dudi enek apa ora ngono maksudnya. Lah kuwi iki wis reneng lho. Wis reneng lho iki. Engko lek enek dhewe. Ah iya nen. Wong ki wong Bangun Sari wong sumber tok. Sumber apa? Sumber gayan. Sumber keuangan to, Dik. Oh, iya, kok iso iya. mangane kuwi. Ayo iki genti iki. Ayo. Gentenan. Gentenan. Iki tekku kok. Ya. Ayo. Lah, ya toh wong gak usah diomongi dhewe. Ah iya. Mangane kuwi. Bos aja repot-repot ora kot mau lho. Mula kowe iki ya mesti ene bagane dhewe-dhewe le, Mbak. Nggih, nggih. Ya. Mas. Ayo. Oh, jago yo. Ngono kuwi lho. Jagone lek kaya ngono kuwi ndak enak totonan. Ya ampun, gobloke. Kuwi lek mu didikke piye? Sangka ngomah, sangka mburi mangke lek mu didik ngomong iki piye? Sirku takon nyopet. Kok malah nyopet piye to, Bos? Eh, Rumah saku kok. ya ampun iki aja ngisi-ngisini aak to.
Wong iki satu dul. Sik to. Awakmu aku ya. Apik ya. Apik tak trima aku iki. Toilet iki letonge. Iki iso. Kok mbah telek mas aku. Salto utuk kayang to, Dik. Kayang. Kowe aja ngono. Ngene. Wong cah cilik ora entuk nggo duit akeh. Aja kok titip nambang kok bengi nggih klothuk. Rumah saku kok. Umume wong iki cah cilik iki ora entuk nggo duit akeh. Engko nek ilang dadi dititipne sapa? Kene, Bang, titip naku. Ayo. Lambe. Sida ora iki geramu kok aku. Ayo, baleni. Nyapa? Piye neh, Dik? Dua. Pokoke nek manut aku entuk iki. Ya, matut, Mas. Abang ya. Ya. Dadi tak omongi. Dadi ke langsung dijukuk tanpa kayang mesakne lho boyoke iki ke. Mesakne. Lah mblajari sing apik engko kebekuk lho. Kebekuk. Oh iya ta. Ayo kan. Ya ora lek kereng-kereng kowe iki kok. Marahi kok malah kereng-kereng. Ya dibaleni kena. Ayo. Kenten iki. Ayo ojo gelo, ojo kalah ya. Piye to, Dik? Piye? Lah iki kok goblok men. Lah iki goblok men kudune iki ning kene meneng nyoraki kuku ngono. Kuwi cah loro tak urusane. Lah aku cah mampu lho, Dik. Kok madak ning kono. Mampu iki kok agreng. Ning kene. Kok iso? Baleni kok kono rene. Lah kowe bongko bocah engko. Bocah engko ora bongko to gitu. Piye to? Lha kok untuk-untuk ki lho. Sangka kene ndang jeremu sangka kene. Terus ngono. Wong ki nek ora iso ki njaluk warah. Oh iya. Warai ketek. Kok ketek lho to. Lah piye to sing apik? Oh, warai Mas Rendi. Ya ngono lho. Ngono kok kono kayang ya Mas Rendi. Oke, ayo. Aku iki ya dicontoni Mas Rendi ya. Lah engko duwite sangka sapa? Sapa? Diwehne sapa? Yo cekek niki to. Oh, aku nyontoni to. Iya. Ibarat ketek blangkonan. Oh iya. Wong tuwek dadi kongkonan. Iki lho. Kok iso. Ayo, anu Mas, lagune duntak tung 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 tung. Kaya ketek nek lho, Dik. Ayo.
Ya ben bisu ngono kuwi. Rumah saku lah iki nyontoni lho ndeng-ndeng. Nyontoni wingi delokno to. Hah. Oh alah. Golek pangan samplokan kok ngene Ya Allah Randy gobloke gantenge oleh tapi goblok. Lah jaramu kon kayang? Jare kon kayang ya? Lah kowe umpama ngene Hah. Ya. Ya. Oh iya. Oh iya, ganongan goblok iki aku ki Mas aku. Goblok ya, Bu, nggih. wong iki saiki iki EQ. Dadi iki diputer. Maksudnya kaya ngene iki lho. Ah iya. Pomo bisnis wis to? Wis nampa to? Wis iki. Lah aku bareng tonggo kene gek nyayang rono kek kon nyapa? Lah sing ngongkon sapa? Lah kowe lho, Ndang. Dalam. Sing ngongkon kowe lho iki. Iki wis genten iki. Sapa? Iki. Endi? Garap iki lho. Sapa? Dicepaki yak meneh mbane iki lho. Jadil, Dicepaki kaya ngono ki ya dimanfaatne. Ah nggih. Jadilan agar mbadek kae Mas. Egur gagelak kae. Ya ora apa-apa kowe. Lah kan mang Mas aku. Pimpinane Rara ya ngono kuwi, gagelak kae. Neng omah ya ora patek mangan iki. Mangane kok nang reokan. Madang ning reokan. Ah soto imbuh ping 5 lho. Kuwi nggih. Jadil iki. Lha iki jate lo banci to, Dik. Ora ning lho. Ora ning banci ning ora ning. Ora. Kowe aja ngomong banci ya. Apa? Lah, Lah, ya, lho. Bewes. Ayo digarap. Ayo digarap ki. Ayo. Siang. Oleh iso gaweding. Ah iya. Sik aku iki enek. Enten iki sing luwih uwageng nggih enten. Golek sing luwih punel kowe. Ah, punel mburi tok ngarep ora. Iki tak dudohne. Iki ya enek kok. Awakmu wis genti Iki ki jatuh lanang kabeh lho. Enak iki ayo.
bongko renwe kena rudal mesti bongko. Apa jane? Pak O. Piye? Apa jane jadel kaya apa jenenge? Kaya truk dam ngene iki apa jane? Ayo kuwi tergandeng kuwi mau. Arep Mas aku. Wong-wong ki ya dikeki piye-piye iki alhamdulillah. Amin. Ya to Ren. Iya irungku pengarsian. Ambune apa no? Ambune apa no? Reksema bosok iki. Wong iki dikeki piye-piye ya penak to Den. Wong aku ki ngerti dhewe Arjuna pacari yo ngene iki. Ya to. Lebaran kowe mentok double iki asine. ya kuwi disyukuri. Tak syukuri, Dik. Olehmu ya kuwi. Olehku iki ya paling tidak ya ora ngebal. Deng ngono kuwi iki. Saiki gandrung, Lek. Iki gandrung. Tenanan iki. Tuan rumah jaluk gandrung. Aku karo iki, kowe karo mentok. Aku ora enak. Aku ora enak lho iki kita. Iki ki saka tuan rumahe ngono iki. Nulungi. Jaluk ngono. Serampat. Selamat, Mas. Julian. Aku wedi. Potong royong nyambung gawe tansah rawon nganti ku kayuyon. Aku nggak mau kayak gitu. Lah ya. Anu, Pak De, engko omong Bapak Randy nek Randy meteng ngene ya. Mateng matamu. Rumang sagu kok. Lah wong atos lho, Mbah. Lah wong atos pol. Lah dadane kos kaki tok iki to. Ora ning ngono ya, Dik ya. Wong wis ganteng. Iya. Ya Bos. Ora ning ngono, Dik. Wong ki ya wis ganteng, wis gedhi dhuwur, ya gagah dhuwur, selerane kok banci. Alah omong terus. Lah aku ki sing maju ya blekok moncret iki. Gak oleh nesu. Aku tak ijol iki nyambut. Tak ijol iki aku. Tombo 1 second. Apa kok tombo 1 second nah? Kok iso? Aku tak golek liyane oleh ya. Oh enggak ya? Kowe ngebalan ngono kok iso moh aku. Engko nek golek liyane, komat gacok cengelmu. Aja baca ya. Pak Bapak aja maca ya. Bapak ndokmu kuwi. Lah sapa? Ses. Aku kok ganti liyane kok. Ren, kowe nek nyelok aja bapak. Sinten? Mbah Kong. Yo iya. Aja telek nesu aku malah keplekne aku nggo. Ya, aku tak golek. Ayo ngono. Ayo, kowe engko dikecup upase ora brodol ngono. Golek oh. Ayo. Randy iki mesti cocok. Ai. Good. Yes. Ongkak. Kanan. Kiri. Ongkak. Kanan. Kiri.
di betah. Ta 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 tan da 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 da. Apa toh? Sama ini bensin. Wedok mbah. Iki kek dudune karo kae kudune mangke. Ndak diparani kono. Bebuak. Wedok sing halus. Ya Allah, bokong apa watu atau seram? Ya Allah. Lah bokong iso atos lho. Aduh parono. Wedok iki sing halus. Lah wedok bok. Gak oleh koyo ngono. Piye lho? Iki ku wedok sejati lho. Wedok sejati. Sejati lho. Tapi wedok bokong. Hei, apa iki bodohan? Oh wong nyapa Kong? Tukang tebang. Mbak Kong, pripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Empun kan, empun anu. Mboten betul kok. Sapa sing njaluk duit? Mbak Kong, pripun? Mboten betul harta. Aku ora njaluk duit. Kok lho, kok menek? Mbak Kong, Se Rene. aku wedi dhewe. Mbak, aku ya wedi lho, Mbak. Lah kok aku ora nggawa duit. Ayo digantung ae kuwi. Ayo digantung. Pripun? Se Pripun, Rene. Mbak? Tekok jale penak aku apa penak kowe? Wedok sapa jale? Wedok aku, ayu aku, asli aku. Ayo, tekono Ren. Kowe mau penak aku apa penak? Asli sapa wingi? Urung-urung lho wis diteladung bawuk kuwi mang. Lambemu cangkemmu. Omahmu ki agok. Kaya demit. Uwong kok Alah, banci kok duwo. sing apik. Kok kenekan barang diucapne. Geluta ya, geluta. Ayo. Ora, ado-ado kepulung Ponorogo. Terima dhewek bansit wae. Pak Supeli. Lah sapa mang? Pak Aku cedal Supri. rodokan iki. Bapak Supri. Lah para ya peli ngono nyeluk. Oh. Pri Pak Supri, rambutku endi wonge? Weng, bebek. Ya wis. Wis, rusak. Kingke judule adu banci. Ya wis kayak ngono Dek, iki gek diterusne wektune wis sore diterusne barongan Dek. Pamangka sansaya sonten nggih pun enten banci gelut niki diakhiri semanten mawon. Nggih, tiwas engko diparane Pak Polisi. Ha ya. Ayo, monggo. Tepuk tangan untuk para pengganong-pengganong yang handal. Monggo Lur, tepuk tangan untuk adik-adik kita. Monggo dibacot ke.